Bagaimana kabarnya Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Ya Raden iki mau mumet banget gundulku. Lah ngapa? Aku ki tuku blangkon kecilikan. Lah ya sirahe diongoti ben iso dienggo. Diongoti gundule kuwi. Ben iso mlebu ngono lho maksudnya. Nek umpamane kegedean apa blangkone sirahe diongoti ben lancep dadi iso mlebu bledeng ngono. Atene kok tumpeng gundule tenan ngene iki njokan. Ya berarti terus ganti niku. Ganti no. Ganti ndas. Lah ya Lah ganti blangkon tuku meneh to langsungan ngerti dhewe to nek aku ki. Lah iya. Ya. Karang cah cukup kok iki. Enggak, ora ninggal kathok aku mau. Kathok endi? Kathok sing tak nggo iki aku ora kathokan saiki. Loh, mosok nganggo kathok? Lah ora percaya. Ya ora no, aku tak Iya. tilakane Mas. Delok Mas. Wis mengko ning mburi panggung gampang. Aja ning kene iki ora apik pan-papan. Empan papa. Lha yo nek kok Oh saiki wis mani, wis mani buka-bukaan kathok bareng saiki. Lah ya. Nek salin ki ya ganti kathok barang terus ganti. Kok malam hari ini tidak kathokan berarti ISIS no? Wah, jan. Isis aku rada wedi mono kewan-kewan ngrambat rene iki nek dadi Goleki kancane ya. ya ora nek goleki kancane iki ya Lah apa? dulure. Sedulure iki Mas Gading Nggih. menika nderek sewan wonten Kebon Agung. Kebon Agung, Tridadi Sleman. Nggih, menika nderek remen, nderek Mangayu Bagyo, Nggih. menika merti dusun. Merti Mas. dusun jan.